Monggo, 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 Yai. Yih, kula nuwun, Kakang Dipati. Ih, monggo, peporo katuran pinarak lengkap. Nyun pangapunten, kula mboten tangkep asto. Karena menapa? Ih, mboten dados menapa. Nanging kayunipun panjenengan kula tamu pinarak monggo. Menika dawuh pangandhikipun Bapa Jagar Sukti. Nyun pangapunten. Gandeng menika cetha bilih menika palengganipun Bapa Guru. Tentunipun kula mboten wantun linggih wonten mriki. Mboten dados menapa jalan kala wau kula sampun nampi dawuh pangandhikipun Bapa Jagar Sukti. Menawi sak wanci-wanci panjenengan rawuh, kula aturi pinarak lenggah. Pramila monggo, monggo. Nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Tangkeping tata krami murid dateng guru, nggih, tumraping kula menika kedah kula lampahi. Nggih. Senajan sampun wonten idi palilah saking panjenenganipun ingkang minulya Bapa Guru, nanging kula boten wantun. Kula ajrih kalian walat ingkang badhe sumandhang wonten ing kula. Oh, ngaten. Sami-sami siswa nanging benten palengganipun senajan kula namung salah satunggaling dipati panjenengan mongko Sultan Hadiwijaya ingkang ngasta wonten ing Kasultanan Pajang. Senajan mekaten nanging kula sowan wonten ing Panti Kudus mriki kula jejering tamu. Dados mboten kersa? Iye, prayoginipun Kakang Dipati ingkang lenggah. Oh, menawi panjenengan ajrih mangke nampi siku gendho mboten dados menapa dalan monggo-monggo monggo pinarak. Nggih. Ah, nyatane yo rene opo-opo. Nggih, syukur syukur. Yai, nggih, Kakang. Sampunipun pinarak lenggah ngaturi kasugengan rawuh dika. Nggih. Pengestunipun Kakang Dipati Rya Penangsang lampah kula manggih raharja nering sami kala. Kosok wangsulipun Kakang Dipati. Yayi, menika sedaya para kawula dasih wewengkon ing Jepang panulan menika kalih ing sami kala. Sedaya samiya nandhang gemah ripah loh dinawi tentrem titi tata lan raharja menika kawontenan ing Jepang panulan nderek dingah suka-syukur ngarsane Gusti dene mekaten kawontenanipun Kakang Rya Penangsang. Lah lajeng menawi kawontenan Kasultanan Pajang kados pundi kula kepengin miterang. Duh, Kakang. Mosok menapa? Kawontenanipun Pajang sak mangke. Aduh, kok mangu-mangu anggenipun badhe ngendika enten apa? Menawi mangke nandhang kekirangan buga lan sandang, mangke kula ingkang badhe tas upeti wonten ing Pajang. Nyuwun pangapunten. Estunipun ngantos kidung raos kula anggen kula ngraosaken penandhangipun para kawula dasih. Awit sak mangke menika wonten sesakit ingkang tular tumular lan ugi kataing raresah Brama Corah menapa dene pandung ingkang damel resah. Menika aneh, aneh kuwi nganggo banget. Jalaran menapa? Nggih. Upami ngaten nggih sampun sak emberipun. Sebab menapa nggih? Sapa to Sultan Hadiwijaya? Sultan Hadiwijaya menika si Joko Tingkir. Sapa to Joko Tingkir? Menika bocah saka desa Saso saka ing Pengging Sepuh Anjayaning Ngrat anake Ki Kebo Kenanga. Jekse bocah desa upama dadi sultan mboten diwedeni kawulane, ora dipercaya karo kawulane niku pun pas benten kaliyan kula. Menawi Kakang, kula menika tasih tos turas ing Demak Bintoro. Sinten to ingkang nggahi Demak Bintoro? Wiwit Eyang Babah Patah Panetek Panata Agama Kalifatullah. Kula menika tasih randah. Kula menika putranipun Rama Surawiyata. Dados senajan kula mlintir ke Prabon, para kawula menika ayo mayem. Ora ana maling,
ora ana lara. Menapa malih tular tubular. Menika sipun panjenengan dadi pengayuman menika mboten saged ngayomi dumateng kawula ing pajak. Ngungun kula, gumun kula. Lha ngatasipun Kakang Rio Penangsang ing tasih muda. Dasaripun kula wau sampun paring dawuh. Bilih padhus katen kawontenanipun. Nggih. Mangun sewu. Menapa mbok menawi kula dalem boten pinanggih, kundan kok ketinggalipun malah nuwun sewu. Kados priyantun ingkang sampun yuswa 80 gangsal. Bot-bot tak menika nindakaken kewajiban. Nggih, kados katen iku bupati sing dipercaya. Nganti tuwa, nganti umur sakmono menika isih dadek bupati. Menika napa embanipun kados priyantun sepunis dadosipun panjenenganipun Kakang lakas muda. Ngaten Kakang. Menawi saking pangertosan kula, nggih, ingkang dipun westani wewengkon utawi negari utawi praja ingkang santosa menika menawi pangayomipun inggih ingkang asta songsong makutaning pemerintahan menika ambek ben budi wawaksana sepisan inggih monggo kalih nayaka panembating praja kedah sayep saekoroya ingkang angka 3 kawulanipun kedah cekap sandang pangan lan papanipun. Selajengipun senajan kula wau Kakang Rio Penangsang paling jauh bilih kawontenanipun Jipang Panolan tentrem Raharjo niring sami kala boten kirang samukawis, namun nyatanipun tasih wonten kawula saking Jipang Panolan ingkang luru bogo golek pangan dumateng wewengkon sanes, nanging nindakaken colong juga. Oke, sini. Sampai aku ngincipi barang papat. Wonten-wonten kawula ing Jipang Panulan menika sampeyan nindakaken nesta sipun colong jupuk napa balik menika mlebet wonten ing papan dunungipun asanes. Kok kedah saged ngendikaken ingkang kacemekaten? Menapa bukti niku? Kula gadah bukti. Kok menika sekali kusi ten? Menika nalika kula nyepeng maling kula angsal pusaka menika. Lah sejatosipun pusaka menika sae sanget. Namun emanipun saking maling kula wau kok mboten wonten rangkanipun. Kula pikantuk wisik bilih rangkaning pusaka menika sak mangke menika wonten mriki ta griwiye. Kula mboten badhe pangling malih. Menika naminipun Kiai Bronget Setan Kobet. Cobi-cobi. Menika rangkanipun wonten panggenan kula. Lho, teksipun mongko padatan menika mboten uwal saking rangka. Ning nyatanipun menika kok uwal saking rangka. Lah menika aneh. Pusaka ampun ing kados makaten menika. Ampun dosundi. Nyatanipun saged kisah piyambak mangke wangsul piyambak. Menika dayanipun Bronget Setan Kobet. Menapa inggih wonten namung tosan kemawon kok lajeng mlampah-mlampah piyambak. Pendang niku nggih aneh. Senajan menika namung wujudipun tosan. Nanging benar mboten pirsa dayanipun. Dayanipun menapa? Pengin buktekaken upami menika kula watek kula tengaken mangidul. Penyan persani mangke segoro menika badhe asah. Kula tengaken mangitan ingkang gunung adhingipun semanten, inggiripun semanten badhe menika jugul menika dayanipun Bronget Setan Kobet. Ampun kesupen nggih. Bronget Setan Kobet. Napa kok pesen? Naminipun pusaka kemawon kula sampun nyugeg. Liripun Bronget Setan Kobet. Mongko menawi saking pangertosan kula, Bronget menika tegesipun ngobong utawi mudhar. Setan. Setan menika tegesipun badan alus ingkang ngganggu damel dhateng tiyang, dhateng menungso. Kobet menika tansah saged nindakaken tegesipun rinten dalu
ingkang kegunungan niku tansah saged nindakaken samukawis ingkang damel resah. Nggih mriku jaringan kula setan kober. Nyatanipun tandha bukti tiga-tiganipun menika ingkang tenan ngendikaken menika tetela menika ampuh manunggal dados tunggal wonten saklebeting brongot setan kober. Oh, pangapunten. Kok kaya napa niku kusi-kusi? Kula gadah menika nggih mboten kusi. Menika kemawon kathah ingkang remen nggih malah dipun tedhak dipun tulat dipun agengaken nggih dados ageng sanget lajeng dipun papanaken wonten ing margi prapatan lho jenengan niku pamer napa umuk mboten umuk menika ki wonten dayanipun nanging dayanipun menapa barang ora bejaji dayane mesti ya ora gupteni nyun pangapunten nggih nyun pangapunten nggih sewu opah miyut menika Kyai Cubruk nggih Kyai Cubruk nggih jenenge kuwi Cubruk benten lawat setan kober Kyai Cubruk wonten dayanipun napa dayane nggih napa dayane nggih sewu ajeng pamerke pundi menawi brongot setan kober naminipun mawi setan tegesipun menika dipun biyantu kaliyan badan alus jim setan priplayangan nanging menika ampuhipun amargi saking pantenging pangesti ingkang rayi dumateng ingkang maha kuwaos ingkang yasa langit lan bumi kris menika namung kinarya lantaran kumbar menika boten wonten buktinipun menika sampun sayekti wonten buktinipun menapa menawi menika ulotong akan datang sekantar bibir kalau ingkang asat ini sakit kebak malih doyan itu ajeng menawi ulotong akan mangetan gunung inggil ingkang kalau tahu jugro sakit boleh malih pulau maido dayan itu ampuh menikah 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 loh loh benarnya Adipati Adipati Aduh, isih ora ngandel. Ampun niki.